Niwang Sukmana mangadili nuweh ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus, Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Perembage Panakrami kunjuk Sandhapepada Paduka Rama Semar. Blegegek kugek sadulita mel. Iya Bagong, slamet tekaku niring Sambikala. Kowe sak keluarga rak padha basuki to. Tansah pinangan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur. Mantu sampeyan yo sehat. Iya. Putuku anakmu pangestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas Nala Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku diundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pangestune adik wilujeng ning Sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kang Mas Nala Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Kang Mas Petro. Ya, adikku adikku. Dik Bagong slamet tekaku, Dik. Ora ana mlan suwe japa. Aku ngaturke pudya astuti kunjuk ngersani adik Bagong. Kula pundi ing ndas Cundaka Panglingga Murda amwana kabagyaning gesang kula, Kang Mas. Iya. Bagong, dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok ya nganggo ragat sithik nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ora cocok karo sasine to. Ngemuti bilih kekirangan dana Prabaya, Pak. Mila tirahan undangan sawalan taun kepengker kula anggih supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Nang apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun angger kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong menika ampun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saala-alane wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong kuwi gawane ngono, Bagong iki senengane ngene. Nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak pirsa piyambak. Sudah berapa periode kula dados
kepala desa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat Pringabus. Kanthi mekaten menika kula gadah ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-citaku ngoten niku. Bagong iki nek kon serius jane ora iso wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kilira. Ya, coba. Nek kowe duwe niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringabus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringabus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringabus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringabus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa, karsa lan karyane. Gareng Petro tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Do meneng wae ngapa? Pancen ya bener. Pripun? Apik ta, Pak? Apik. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka kuwi. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang puspita. Ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo mangga, Pak Sena. Ya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya diteruske karo Bagong. Menika Pak gegayuhan kula. Apik tole, apik. Merga
penemumu minangka dadi kamituwaning para warga sapringapus kuwi pancen tak anggep bener. Kowe tau tate sinau to? Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujute ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalendra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor 1 kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe. Merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekaten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen Ratu Nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning centa salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone upama kowe dadi pangareping kawula, kowe dadi pangarep sing apik, ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi Nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing ngarep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan. Kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor 1 mau. Merga nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing ngarep sing nomor 1 ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe. Meng golek mlenduke wetenge dhewe kuwi ya ora apik, wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok apa ring lampah kula Pak. Ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kayata dalan-dalan lan menapa ingin dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kaliyan tangga teparuh mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek lenggarap bareng-bareng. Wah, lah aku kok dadi kepengin ngrangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalma tan kena kinira. Arepa kula ni rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane. Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku matur kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan
Dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk? Ae, Truk. Dana wesi asat ki padha karo sama beda dana denda ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama beda dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketara kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kowe. Sama beda dana denda ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan, nek pancen kuwi labuh tumraping desa, kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun dana wesi asat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kulawarga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung 3 dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sareng kula saring aspinganu perkanu permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon 3 dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman, monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora bedak-bedake kulawarga. Dumeh kulawargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora desa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kuwi. Kowe pisan kas ketok mulih nganti mambu alkohol titenono. Aku mulih le muni mung nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa, Pak. Aku mung gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine ning sapine. Goleki sing duwe kula laporke. Kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa Pring Apus anti narkoba. Menom-nomanku ya do apik-apik terus. Iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Nangkah mlebu ning desa Pring Apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo cah nom-nom desaku kene kacau balo. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ing pundhake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho. Ha iya, bener kok. Ngono ya, bener. Aku seneng kuwi kok. Ha iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekos to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Heeh. Campur ora? Campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembukan apik-apik kok blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina.
Wit bedhug tekan sore tekan bengi ora mangan ombe terus nyemplung kali aku. Kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju wewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin tapa brata. Kok dilalah entuk pangsit aku, Pak. Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karna. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Sekar Mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo e. Oh, ngilae Sekaring Bawana Langgeng. Buldewa. Wo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pangendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembatan. Waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono. Tumbal apa le aja sembrono. Santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Pak, kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar Buambring Arja tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Pelem Rapia oke. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane oke. Nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Blegek uget sadulita mel-mel. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Merga sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule ning Kayangan. Waduh. Kayangan? Ya. Kuwi daharaning para dewa, kuwi daharaning para widodari. Dewa ki ora mangan wohing dami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul ning lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ombenane Tirta Amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wah, la edan iki. Ha iki nek arep nang Kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene nganu liwat Wijireja ora. Terus mengko nek tekan Palbatang kok Palbatang. Liwat endi? Kayangan ki nggone ora ning jagat, ning dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok dadi angel Pak gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuhke, iso no, Kang. Aku iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhakne bapak ki titising Sang Hyang Ismanta iki bener lho. Wah, Ismaya, Ismaya iki bener lho. Ya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa iki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakane Bathara Guru. Iya, biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapak munggah ning Kayangan, guru sing ngaku nek aku ki kakangne. Asik, ngene wae, Pak.
Bapak munggah ning kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene ya. Kenapa? Ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakane Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep padha wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biyantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sing ora iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke prabayake kok mir-mir. Kok njur mir-mir lali Pak. Guys, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Tuli. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Mbak lume mbak lamun mambeng. Ing krana sinambatan dening Kelurahan Bagong mila melas jroning galih Kelurahan Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagtimurti ya Sang Hyang Bathara Guru dumadakan saking giling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung. Dupi mulatana kilat sak glebyaran ingkang andilat telenging mendung tengah biar. Srating Sang Hyang Pratangga Pati amblerengi netra nyarengi tumedhahing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kagiat kang samya mulan.
Ndalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Sapa Pak iki? Iki kok ana lho iki kok aneh to iki kok keleke papat. Kanjen Bagong ki cah ora dong. Manik Maya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Pancen Caidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken pukulun. Iya nala garing. Kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Petruk ndak tampa liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat. Dipun sekecaken nggih pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Wah, iki to jenenge pukulan to. Pukulun sapa? Aku mana pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulan, selamat pukulan. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen Caidian. Anggepe guru SD no apa piye? Sampeyan sinten pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah iki nek ora digenahke suwe lho to iki to. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah. Blokon kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho, ulun meneh. Ora liwat pangestu ulun kita tampani. Kita nendi mau, Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparai pangestu kok kita? Kita ki kowe. Oh, aku kita. Iya. Terus nek aku nyeluk Bathara Guru, pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku, kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe, ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecaken anggenipun lenggang nggih kita. Lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngarani kita iki ra gawe bingung lho. Ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moko iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru, kula wonten jawuh Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapuraku aku ngaruhake kowe ana bab
ingkang bakal ndak andhakake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh pelem. Oh, rong keranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teka jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dhateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin. Tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi, ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi palilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone bangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Merga nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone bangun ora bakal kelakon. Nggih, pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petruk iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Gong. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Mula nembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Merga dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kulawargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestinipun mekaten, Kakang. Dipun menapak-menapakno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji wenehna karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sakmangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kandha? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming Panakawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana pijes Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaing tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petruk apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten, Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jengandika Kakang Semar, wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula.
kedah basa kaliyan kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kaliyan kula namung setunggal titah ingkang boten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelemertangga jiwa Jambudipun Nirmala menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan pun Manikmaya kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kaliyan kula Kakang Semar Badranaya. Caca muntap lirik netap duka yayasine pecoco bang mawi ngawangis netra kocak ngundarandir ong aku inggih Kakang Semar Manikmaya kosik to aku ki rak dulurmu tuwa to apa saiki aku dadi wong kere aku dadi gedhe balening jagat aku mung dadi Panakawan ning rak aku iki isih dulurmu tuwa aku iki isih Ismaya ki kakangmu nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe merga kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah mangsa bodho ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda kowe ngendhak karo Semar Badranaya supaya aku nyembah karo kowe lah kok abot timen syarate lah kok dadi kaya ngono kowe mentala karo aku mentala ngendhak karo kakangmu dhewe aku wis ngalah ora urip ning kayangan aku mung trima urip ning jagat mongko uripku mung dadi batur uripku mung dadi kawula cilik kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe supaya aku basa karo kowe Bagong, lah kok syarate abot temen role. Syarate apa, Pak? Lho, kowe kira ngrungokke apa piye, Gong? Aku makler iki mau. Caidan ora. Wah, ya ora ngerti kaya krungu wong crita iki. Penak banget. Tangi-tangi Semar wis dole Bathara Guru. Apa Pak ana masalah? Kowe arep diwenehi pelempertangga jiwa Jambudipun Nirmala ning kudu ngorbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adhiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adhiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja! Jangan, Pak! Jangan kau lakukan itu, Bapak! Bong, arep ngopo, Le? Arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo gong ngripanmu mendelik abang ngono. Ngelih aku. Lho. Aku anggere-ngelih mataku abang. Kowe iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong ya gene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalian panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa mau? Pelempertangga jiwa Jambudipun apa to? Dipun Nirmala ajeng mangparingke kalih kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Ha. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa? Hah? Ora masalah sampean ora ngekeke pelempertangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi Jambudipun Nirmala. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong iki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh. Asli tak gawake saiki tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil bener tak senggeti.
ben mangkel aku. Ora urusan pokoke. Sanggeti kau, gede cilik tak sanggeti pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah, kon ndodok karo sampean, kon tata krama, hal padha karo Bagong mumpung duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake. Martabak. Anu martabate bapak. Ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan ulun. Apa kita ora kepengin kedurungan mertangga jiwa jambu dipun nimala. Tak hapus kepikiranku. Wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring ngapus aku minangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ora wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih pukulane nang kene. Sarang penyamun nang kene. Wak nyepelekke ora. Bagong ora apa-apa, aku tak nyembah, aku tak basa. Aja, Pak. Aja, Pak. Aku sing ra mentala. Aku ora tegel nek bapak tumindak kaya ngono. Padha karo aku le bangun desa iki ngorbanake karo bapak. Aku ora iso nglakoni, Pak. Wis bapak meneng wae. Tenang nang kono. Nek pancen iki si butal dari gua hantu iki. Wis omong-omongane bocah. Arep ngisro kahanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru, hus. Nganggo Bathara. Ah nesu kok. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala. Ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kono. Jaya ora nggo apa-apa. Malah gawe masalah. Paling ora ya peyek-peyek apa-apa. Apa rambak. Rambak kebo. Sing iso mara nang cangkem dhewe. Diantil kowe ora. Senengane ora. Hah? Ayo ana apa? Ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngopo aku masalahku ndak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo ulun. Kita kudu ulun cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, lak turuti. Kowe ngerti ora kawah Candra Dimuka iki apa? Kolam renang to? Kolam renang dongkolmu atos. Kawah Candra Dimuka iki isine geni, cemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain ki neraka. Weh, lho salahku apa? Pak aku dicemplungke nang ngendi? Neraka. Neraka? Hah? Kita wani karo dewa. Wani iki rak mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendhak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sapa wae sing arep ngina karo bapakku, sing arep ngidak-idak martabate Bapak Semar. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi regane atiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedang, iso nggawa celurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek ora wedi mungsa kowe. Yen ngono, Karang Kadempel bakal ulun bumi angus. Karang Kadempel gone Semar e. Kleru kowe ya kono bumi angusen. Bagong edan lho. Bagong desamu iki jenenge apa? Pringapos. Kok Karang Kadempel. Guru kok kleru. Dewa kok luput. Iya ape lho, ora sengaja kleru. Isin aku wirang bebareng.
aku. Bagong, dalem Bapak. Kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendho. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Wah, lah keparat. Ora ngerti nek aku ki juara wusu. Waduh. Wusu ya apa kok pencak silat. Kowe wani mungsuh dewa. Wani wae, ora ana wedine mungsuh sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane. Siap, ora usah kuwatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brama. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian sapa Pak? Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan, nek iso ya singkirna. Mergo kekarepmu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bage kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk Pelemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu Pak, medal Jawi lho. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian peling sisan nggih, Pak? Nek enten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Dukuh Lawas. Ora pun sedo. Ini kan jajarane ana anu selo tane mang keduk sisan. Lho, dienggo sapa? Dienggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsuh dewa. Bathara Brama niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brama nggawa tepas. Genine mlayu ngobong kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa. Kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan nyewu nggih, Pak. Aja ngono kok, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku kok, Gong. Kowe lara tambani tak tiliki kok kowe mati aku meneng wae. Aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tak sasili dhuwit. Nek ternyata kowe sayang karo aku. Ayo kowe cilik lara gedhe tekaning pati tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Kowe tak tresnani le. Aku nek omong-omongan nek ora ana kowe rasane sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ngene, mongko masalahmu abot. Mati tak wujudi wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas, Gong. Ayo pethokke bareng-bareng dewane. Petra! Petra! Petra. Wong mangape diloloi biteng. Cilik. Anak gede sisan. Ramaya Petra kakakku Petra. Ayo Petra. Matur nuwun ya, Tru. Ora Semar. Wis. Ngesel-ngeselke wiyaga. Mas Bagong. Kula dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pahit getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula ya penak. Sampeyan ora penak, kula ya ora penak. Sampeyan penak, kula ora penak. Iki wis bola-bali.
Mula nek sampeyan kenging perkara, nek sampeyan kenging masalah kaya ngoten, kula ora trima. Dewa-dewa ajeng kula trenggalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu ngrasake lara Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora nyono nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gaweke wedang aku. Ning iki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Tariem. Pokoke kula juru kangge vitamin. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe dian. Oleh dong. Wes ya, Tru, aku tak dhisik. Metu njaba methoke dewa ya, Tru. Ya sing ati aku nusul ya, aja kuwatir. Aku nusul. Wis poso borong anak-anak udah dirampungi. Ya mangko mangkat sik. Nggih. Pokoke kula samapta ganti sami genggi. Samangsa-mangsa Mas Bagong menika kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Ngono wae aku njaluk pamit ya. Nggih, atos-atos. Mbok menawa iki dadi lelakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau, nggih, Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tewajuh, kanthi seneng, kanthi sabar. Wis to. Dalaning kabagyan mesti enggal teka Nalagaring. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole. Nggih nggih ngestaken dawuh. Petruk kowe sing gagah Adimaja mbok tegake sak saged-saged, Pak. Kowe ora bakal mentolo karo Bagong. Iya iya. Aku tak mlebu jroning omahe Bagong. Kok kaya mambu. Semur jengkol. Kaya mambu. Bakaran jadah. Bapak dasare saka omah ora maem.
Mengke nek Bagong malah nesu lho Pak nek dijak kuwi jatahe Bagong. Nesu mbok men. Tak tandangane. Bagong sing ora wani wae wedine karo bapak ya terus. Ha iya, engging ngersane bapak ngoten. Rombongane Bagong iki apa jenenge? Bolot laras lho. Kon ngunekke kesenengane bapak. Oh nggih. Kesenengane bapak napa? Aku ki nek ndi nek ora muni Santi Mulya kok kayane ora pas mergo kuwi pancen donga utawa nyenyuwun ngersaning Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki lho Le, nggih Pak.